Jumateng Kabupaten Kasuar. Badhe niwakaken putri kula kalih Sumar putranipun Bapak Iswanto saha Ibu Budia. Dumateng Rama Pandita Loka Palasaya kula nyuwun dipun niwakaken putra putri kula matur nuwun. Matur nyembah nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Iswanto dalah Ibu Budia ingkang pidalem wonten tlatah Yogyakarta Tinggrat. Semanten ugi kuaturaken matur nuwun ingkang tanpa kepinggan dumateng panjenenganipun Bapak Bambang Sunardi saha Ibu Mariamah ingkang pidalem wonten tlatah Kota Gajah. Begawan ingkang maha suci sampun gayuh kasampunan agung. Karma sampun kababaraken kanthi sampurna dening Sang Begawan. Sangga persamuan suci para arya sampun dumugi ing Supati Pano Bhagavato Sawaka Sanggo. Supati Pano Bhagavato Sawaka Sanggo. Sanggang aman. Ingsun ngayom dumateng Sang Begawan. Sang Begawan guru agung ingsun. Munculaken pakurmatan dumateng Gusti Yang Maha Suci. Sang Buddha sapa para bodhisattva masatwa kanthi ngucaraken wandana. Namo Sanya Adi Budaya. Gunging para rawuh kepareng kula ingkang kajibah badhe andangu saha niki priksa sajroning calon pengantin kekalih sadèrèngipun wonten tempat nyuwun agunging pangajeng. Nyuwun sewu panjenenganipun Mas Sumar punapa saestu kraso agami Buddha Asinggian Romo. para saksi saking tlatah Jogja leres Mas Sumar kraso agami Buddha. Panjenenganipun Mbak Ria Estiana punapa ugi saestu kraso agami Buddha. Suwantenipun saged dimidhanetaken ugi nggih. Coba diulangi ya. Panjenenganipun Mbak Ria Estiana Kasinggihan Romo, Kasinggihan Romo, Kasinggihan Romo, punapa ugi saestu ngraso agami Buddha. Kasinggihan Romo. Mekaten titilaksana paniti priksa sampun paripurna upacara wiwaha saged kelajengake. Kasinggihan Romo. Panjenenganipun Mas Sumar saha panjenenganipun Mbak Ria Estiana jenengan kekalih ngambali ingkang kula sabdaken nggih menika Pancasila Pancakarma ingkang minangka gagaraning nglampahi gesang bebrayan wonten salebeting agami Buddha. Ame sumika cara wiramani sita padang samadhyami. Ame sumika cara wiramani sita padang samadhyami. Ingsun prasetya boten badhe Ingsun prasetya boten badhe tumindak ingkang rusak pagelayu tumindak ingkang rusak pagelayu kosok baline tansah utamaken katentremaning urip bebraya Pancasila Pancadharma ning gesang bebrayan sampun kaasta dados prasetyanipun jenengan kekalih. Calon pengantin kekalih mugi saestu dados margining rahayu wilujeng tansah pinanggih idodo
kalis ing sabikala tansah manggih titi tentrem kertolan rahaja. Kasihyan Rama, kasihyan Rama, kasihyan Rama. La